Inggih, para pamirsa, menika kala wau ingkang sampun kula aturaken cengkok kutut manggung cengkok Candra Lukitan kalajengaken ladrang kutut manggung ingkang dipunaturaken Mbak Sukesi Rahayu garwanipun Ki Cahya Kuntadi saking Karawitan Madangkara mangesti darmaning wayang nggih sampun katur. Menika wonten dawuh saking Mbak Rasiti bilih menika menawi suanten manual menika suantenipun boten bening alias mendengung. Nggih menika kala wingi malah kula wonten ing giaran dalu menika nampi dawuh saking tlatah Halim sekitar bandara menika suantenipun saya sangat lho Mbak nggih. Menika laporanipun para kadang ingkang lenggah wonten ing tlatah Halim kala wingi menawi boten pintu Ibu Yuyun menapa dos sinten menika ingkang lenggah wonten ing sekitar bandara Halim menika sak kiwa tengenipun bandara menika katampi kanthi sae ngendikanipun ngaten. Nggih mugi-mugi mangke sanes wanci saketipun dandosi malih matur nuwun Mbak Rasiti laporanipun. Lajeng menika wonten malih pundutanipun Simbok Ami menika saking tlatah Cikarang menika ngendika cetha assalamualaikum lelangan gending jawi sarengan PDU Jespleng Mbok Simbok menika dipun pinangkani kula nyuwun sinompari joto kagem sedaya para kadang sutresna radio Samhan monggo pun pidhangetaken kanthi martikaning penggalih ngendikanipun Simbok Ami ingkang lenggah wonten ing Cikarang. Sawetawis ingkang paring dawuh mboten nenten asmanipun keparenga paring dawuh lumantar SMS kemawon panjenengan sinten ngaten nggih. Monggo paring dawuh sinten? Lah menika asmanipun sinten dipun seranani kalian asma panjenengan alamatipun pundi ngaten nggih. Monggo kula aturi mandhap rumiyin para kadang. Ugi ngaturaken lagi panuwun. Menika kula aturaken benanipun Pak Priyo ingkang lenggah wonten ing Kranji ambek bilih nyawiji siang menika katur biyung ningsih Kalisari nggih. Monggo yung menika mangke pun pidhangetaken kanthi martikaning penggalih nggih. Lajeng wonten malih menika nggih menika saking sinten nggih menika Oh nggih leres menika saking Tulungagung leres menika ingkang giaran menika Satrio Wibowo matur nuwun awit kawi gatosanipun mugi-mugi panjenengan tansah winantu ing karahayon monggo menika Tulungagungipun pundi menika nggih matur nuwun awit paring dawuhipun monggo menika katampi kanthi sukornaning penggalih lan menika kula aturaken katur Simbok ingkang lenggah wonten ing tlatah Cikarang menika mangke ingkang badhe kula aturaken sinom parijata katampen ketawang angleng lara selindru patet songo ugi ngaturaken agenging panuwun katur denanipun Ibu Eni ingkang lenggah wonten ing Citayam sonten menika ugi sampun keparing nyawiji monggo katampi kanthi sukornaning penggalih monggo kula aturaken wonten ngarsa panjenengan sinom parijata wonten ingkang nangletaken menika kok dagdog menika wonten menapa menika nedhengipun menapa menika gaya apa nduk oh mboten mangertos menika kadosipun napa dadosi kangge ruang meeting menika mbok menawi nggih matur nuwun awit kawigatosanipun monggo menika ingkang badhe kula aturaken wonten ngarsa panjenengan kunjuk Simbok Ami ingkang lenggah wonten ing Cikarang monggo menika sinom parijata si anom parijata saka tembung panjangkane lestari jaya ingkang ginontok
kunjuk wonten ngarsanipun simbok wilujeng midhangetaken sehat lan pedi ucus peleng jimbok jih kunjuk para kadang sedherek radio Samhan.